Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiki pasal sawiji wa mimma asilaini lan iku tetep saking pira-pira maksiat netra. An-nadru utawi ningali lan isai maring wadon al ajnabiyati kang weweneh. Wa kadzalan iku kaya iki nadru nadharuhunna utawi ningali isai ilaihim maring rijal wa nadharu lan ningali wa nadharu lawrati lan ningali pira-pira aurat payah rumu mangka haram apa nadharu rijali ningali wong lanang ila syai'in maring sawiji-wiji min badanil mar'ati saking badan wong wedon al ajnabiyati kang wone ghairil halilati kang salian bojo wadon wa yahrumu lan haram alaiha ing atase mar'ah ajnabiyah apa kasyu syai'in ngabukakeun sawiji-wiji min badaniha saking badane mar'ah bihadrati man kalawan hadire wong yahrumu kang haram apa nadharuhu ningali na yasimani laiha maring mar'ah wa yahrumu lan haram alaihi ngatase rajul wa alaiha lan ngatase mar'ah apa kaswasain ngabukakeun sawiji-wiji mimma saking perkara baina surrati ing dalam antarane udal waruk batilan dengkul bihadrati mutliin kalawan hadire wong kang ningali alal aurati ing atase aurat walau ma'jinsin lan sanajan iku sumartane sajinis wa mahramiyatin lan sifat kamahraman ghairu halilin salian bojo lanang mahram kamahram gitu meunang nempokeun aurat teh wa yahrumu lan haram alaiha ing atase rajulan mar'ah apa kasfu sau'ataini ngabukakeun ala roro atawa kubul dubur fil khalwati ing dalem parasepan li ghairi hajatin kadawe liyane pangabutuh illa li halilin angin kadawe bojo lanang wa halal lan halal ieu nadru ma'al mahramiyati sumartane sifat kamahraman awil jinsiyati atau sajenis awis songiri atau bocah alladzi la yustaha kang ora den pingin opo nadharu ma ningaline perkara ada kang ngitung-ngitung ieu ma ing perkara baina surati ing dalam antaraning modal waruk batilan dengkul idza kana tatkala ono ieu nadru bi ghairi syahwatin iku bi ghairi syahwatin kalawan ora nono syahwat illa sabiyin angin bocah lanang aw sabiyatin atau bocah wadon duna sinit tamyizi kang saandape taunan tamyiz fayahilu mangka halal apa nadzuruhu ningaline sobi jamil madan ya sobi ma tegese perkara ada kang ngaliane ieu si ma farajil unsa ing parajine wong wadon li ghairi ummiha kadawe liyane biyange unsa wa yahrumu lan haram opo an nadru ningali bil istihqari kalawan ngahinakeun ilal muslimi maring wong Islam wan nadharu lan ningali fi baitil ghairi ing dalam umahe wong liyan bi ghairi idnihi kalawan ora nono idine ghair o syai'in atawa sawiji-wiji akhfahu kang nyamarakeun ieu wong ing syai' kadzalika hale kaya mengkono-mengkono bi ghairi idni wa musyahadatul mungkari lan haram nyaksian pamungkaran idza lam yungkir tatkara ora ingkar ya si wong au yudzir atau ora udzur ya si wong wa yufari lan pipisarahan ya wong ing zalikal mungkar ya si iya nyaksian pamungkaran jika kumaha jika lamun misalnya urang nih kan orang diondang mau kepanjangan dari isi viral waslun utawi kiku pasal sawiji wa bima asil lisani lan iku tetep setengah saking pira-pira maksiat lisan kene sira malikir sorangan lah
aya ahlina ieu. Al-ghibatu utawi ngupat wa ya lan utawi ghibah iku zikruka nuture sira akhoka ing dulur sira al muslima kang muslim bima kalawan perkara yakrohu kang mikasengit ieu akhok ing ma wa ing kana lan sanajan ono ieu zikrun fihi iku fihi ing dalem ma tetap ing dalem ma wa namimatulan ngadu-ngadu wa yalan utawi ya namimah iku naklul qauli ngalihakeun ucapan al ifsadi kadawe karuksakan wa tahrisyu lan ngariweuhkeun atawa ngucuhakeun min ghairi naklil qauli saking ora nono ngalihakeun ucapan walau bainal bahaimi lan iku ing dalam antarane raja kaya wal kadzibulan goroh wa walan utawi kizbu kadbu iku al kalamu larasan bi khalafil waqi kalawan nyulayaan buktine wal yaminu lan sumpah al kadzibatu kang goroh wa al fadul qadhafi lan piro-piro apa lafad ngadalih wa yalan utawi al fadiku kasiratun akeh hasiluha utawi hasil ieu kasirah kullu kali iku kullu kalimatin saban-saban kalimah tun sabu kang den tun sabu kang nu dingakeun ieu kalimah insanan ing manusa aw wahidan atawa kang sawiji min qarabatihi saking karabate ieu insan ila zina maring zina fahiya mangkau tayu kullu kalimah iku qadzafun ngadalih liman kadawe wong nusiba kang den subangsaaken opo azina zina ilaihi maring man imma sorihan ana kalane lafad soreh mutlakon hale mutlak au kinayatan atau kinayah wa yuhaddu lan den had o sop wal qadhifu wong kang ngadalih ila samanina maring 80 apane jaldatan jilidan warokiku lan utawi abid iku niswaha safarone samanin wa min halan iku tetap setengah saking ieu ma'asil lisan sabu sahabati utawi sabu sahabati utawi moyok atuh moyok sahabat wa syahadatuz zuri lan saksi kang koret la kang goroh wa syahadatu zuri lan saksi kang goroh wal khulfu lan sulaya fil wa'di ing dalam janji idza wa'adahu tatkala janji ieu wong ing gair wa lan utawi ieu khulfu fil wa'di iku yudmiru nyimpen ieu si wong al khulfa ing sulaya wa matlul ghani lan noet wong kang sugih wasyatmu lan wasyatmu lan nyarekan wasabu lan tegese moyok atuh walanu lan ngalaknat wal istihza'u lan ngaku nyuwunaken bil muslimi kalawan wong Islam wa kullu kalamin lan saban-saban larasan mu'dzin kang milaraan lahu kadawe muslim wal kizbu lan goroh alallahi ngatasé Allah wa ala rasuli lan ngatasé utusan Allah wa da'wa lan pengakuan wada wal batilatu lan pengakuan kang batil wa talaqulan talak al bid'ayyu kang bangsa bid'ah wa ziharu lan wa zihara wa ziharu lan ngazihar wa fi'lan iku tetap ing dalam zihar kafaratun utawi kiparat illam yutallik lamun orang naklek ieu wong lanang ing wadon illam yutallik ha lamun orang naklek illam yutalliha lamun ora naklek atau nalak ieu wong lanang ing wong wadon ba'dahu ing dalam sause zihar foron hale pada tumuli wa yalan tayya kiparot iku itku rokobatin ngamerdekakeun abid mukminatin kang mukmin salimatin kang salamat fa in ajaza mangka lamun apes ieu si wong sama mangka puasa ieu si wong
syahraini ing rong bulan mutatabi'aini kang nuli-nuli karone fa in ajaza mangkalamun apa sia wong atama mangkaweh papanganan ieu si wong sitina ing 60 apane miskinan miskin sitayana tegasana 60 apane mudan wa min halan iku satengah saking ma'asil lisan Allah nu Allah nu utawi salah fil Qur'ani dalam Quran wa illam yukhilla lan sanajan orangnya cadaken ieu lahnu bil makna kalawan makna wasuali lan jajaluk lil ghanihi kedewe wong sugih wong kang sugih imalin kalawan arta au hirfatin atawa padamelan minta ditraktir Wanasrulan nadar bikos di ihrami kalawan nejak ngalingi bikos di ihramil warisi kadawe kalawan nejak ngalingi ahli waris watarkul wasiati lan ninggalaken wasiat bidainin kalawan utang awainin atawa banda la ya'lamuha kang ora weruh ieu si ayen gairuhu sapa gairuhu liyane wong wal intima'u lan nyubangsaaken ila ghairi abihi maring liyane bapane ieu si wong au ila ghairi mawalihi atawa maring liyane wong kang mengurus dening wong aku nasab salianti nasab indung bapana gitu salianti nasab bapana wal khitbatu lan ngalamar ala khitbati akhihi ing atase ngalamar dulur wong wal fatwa lan matwaan bi ghairi ilmin kawan orono ilmu wa ta'limin lan murukan wa ta'alluma ilmin lan bibinahu ilmu mudirin kang madarawatakeun wal hukmu lan ngahukuman bi ghairi hukmillahi kalawan liyane hukum Allah wanadamu lan sasambat lan sambat-sambat atau ngitung-ngitung kebagusan mayit waniyahatu lan narikakeun suara wa kullu qaulin sasambat keneh gitu wan nihayatu telan sambat kene ngana anu dimaksud nihayaten niyah menarikeun suara wa kullu qaulin lan saban-saban ucapan yahisu kang anggegerehi ieu kullu qaul ala muharramin ing atase kang den haramaken wa yafturu lan megatakeun ieu wong an wajibin saking kang wajib wa qulu kalamin lan saban-saban larasan yukdahu kang den cela ieu kalam fid ini dalam agama au fi hadin atawa salah sawijine minal anbiya'i saking pira-pira nabi au fil ulama'i atawa pira-pira ing atau au fil ulami'i atawa ing dalam ulama au ilmi atawa ilmu awi syariat atawa agama awil qur'ani atawa qur'an au fi syai'in atawa ing dalam sawiji-wiji min sya'airillahi saking pira-pira tetenggara Allah wa min halaniku tetap setengah saking ma'asil lisan at-tazmiru utawi lalaguan wasukutu lan meneng anil amri saking marentah bil ma'rufi kalawan kabagusan wa nahyi lan nyegah anil mungkari saking pamungkaran bi ghairi udrin kalawan arana udzur wakat mul ilmi lan ngingidaken ilmu al wajibi kang wajib wa ma'wujudi talibi sumartane onone wong kang nyufri wadhahku lan gumuyuh li khurujir rihi kedewe metune angin wa ala muslimin atawa ing atase wong Islam istihqaron karena ngahinakeun lahu kedewe muslim waqat musyahadati lan ngingidakeun saksi au nisyanul qur'ani atawa ngalalikeun Quran wa tarku raddiyas salami lan ninggalakeun ngajawab salam al wajibi kang wajib alaika ing atase sira wal qublatu lan ngambung al muharrikatu kang ngahudangkeun gitu al muharrikatu kang ngarobahkeun syahwat
lil muhrimi kadewe wong kang ihram binusukin kalawan ibadah wali shaimin lan kadewe wong kang puasa fardhon ing fardu liman atawa kadewe wong la tahillu kang ora halal lahu kadewe man opo kublatuhu ngambunge ieu si man